Kono takok sik lho. Oh, iki lho, Lur. Mbakone sing duwe wonge iki lho. Ini iki mese apa, Pak? Mese. Ya ngriki lho, Mas. Mas ini nggih kula ya biasa-biasa. Ya urea, Posca, ZA. Ya tak kandili KNO. Sing penting rumatan karo pas waktu tanam ki pas. Jadi hasilnya bisa maksimal sing kaya ngene iki. Ngene iki umur pira wisan, Pak? Ya sekitar umur 25. Umur 5 bolo iki san. 25 sekitar. Kaya ngene iki lho mbakone. Tawa pake ngene iki lho. Nah, iki menen regane ngono berapa? Ya. Iki meneh sampe ngondo sampe ulan pira, Pak, ini iki? Yes, ukurane bulan 9 tanggal 10 11 15. Mulai petik. Wis mulai petik ya. Nah, Petik pertama wi. petik pertama. Kira-kira rega iki wis mapan. Ya sampai pira mengkono regane? Ya semoga-moga diperkirakno 55 sampai 60 45 minimal. Nah, ngono lho. Amin, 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 amin. Berarti prosesnya dik dawa ya iki. Kurang lebih 2 bulan. Oh, prosesnya dik 2 wulan bolo. Bulan. Prosesnya mbako iki jan. Suwine dik 2 wulan kas lagut iso metik pertama panen. Yes.